Urung siap kok. Rasane kowe iki jan. Gawe kon ngundrak koyo lap. Gombal iki yo. Malah. Yo, tenanan. Iya. Terang. Wes kilo. Wes motor benak nih guys, cepat motor nih guys. Iya iya. Cepat. Iya. Aduh wong kok galak ya koyo opo. Dan apa kok malah. Ini rewangi iki lho. Iya, Kak. Ya piye. Wong malah tiba malah. Wes motor cepat. Iya ya. Kok Peh. piye to? Ya Allah, ya Allah. Lah urung siap kok. Ya Allah. Lah wong aku loro rampung nang ngene. Tak. Tak. Mun aku yan. Oh nyekel kok ngono ngantek. Ora ngrasa wong manggul ngantek. Menggeh. Motor sane. Wong kok. Ngantek menggeh kok malah. Rasane iki jan.